Montor minibus plat nomor DK165 L Ngguling nang tol Ngawi Solo kilometer 57B mlebu Desa Wonokerto Kecamatan Kedunggalar Ngawi bengi wingi. Minibus kelar putih iku ngguling barek nubruk batasi dalan tol sing malang nang jalur cepat. Wong papat sing ono nang jero montor catu barek langsung diplayokno nang Rumah Sakit Widodo Ngawi ke dirawat medis. Tabrakan iku kawitane pas minibus sing disupiri Mamat Sugeng Pranoto 60 taun warga Sambian Kutha Denpasar iku ngemot rombongan seniman teko Bali ape nang Yogyakarta mlaku teko arah Surabaya ape nang Solo. Sampai nang kilometer 571 montor iku disalip bus sing mlaku banter nang jalur cepat. Minibus iku oleng ngiwo terus nubruk gadril maringono oleng nengen nubruk batase dalan tol mbarek guling. Pas ketatian keadaane udan deras. Papat korban sing ono nang montor minibus iku catu sakmarine ketatap banter pas montor ngguling. Polisi sing teko nang panggon ketatian langsung lakon olah TKP. Petugas Jasa Marga ngevakuasi montor sing tabrakan iku. Ito Wahyu, JTV.